Aku mbek kowe ora penting malaikate ngasih sini nganggo istilah apa. Kok mergo sing penting ku sing nulis ora kok kesepakatanku mbek sampeyan. Sing penting sing ngomong. Ya, tapi nek ayate jelas sing diarani kiamat ku yaumul la yanfa'u malun wala banun illa dadi ana istisna. Dadi kiamat itu dina sing dunya mbek anak ra manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah niku anake ya manfaat, dunyane nggih manfaat. Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di buyut saleh kelas A, misalnya saleh kelas A skore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duwe, mulai bulet. Terus putu tambah bulet. Cicit tambah bulet. Tapi cek Islam nak salat ya madhep mulon, salam ngalor sik, pokoke cek normal aja ya. Tapi seralim, wis seneng duwe, seneng proposal macam-macam lho, wis kelakuane wis bulet. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatahum wa alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh misalnya kelas A terus anak putune rapati soleh utawa soleh dari kelas B kelas C sampeyan swargane iku dipadakno bae mergo bae sampeyan swarga mesti takok ndi putuku dadi akhire putune sing mestine swarga kelas melati lah ngene iku diangkat ning swarga sing berbintang. Ora sampean ora iso diwalik, mbae terus dilokno swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gadah adat sinis ngoten dadi sing napa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lah iku ora sing mayoritas diangkat. Ada sing ya sepanjang nasib pangeran ngoten wis dari kafatlu wa yu'tihi napa mayasa. Itu kula percaya, terus logikane niku gampang, lane kula suwun. Sampeyan sing penting saleh sik. Saleh ora kudu saleh papan atas mboten. Saleh salat iki saleh, terus ngaku kawulane pangeran iki saleh. Saleh iki kelas-kelasan. Ana sing saleh papan atas, ana saleh kelas B, kelas C. Wae asal mukmin iku saleh. Meskipun nate nyun sewu, nate zina, nate maling, nate korupsi, ku asal mukmin iku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ora sirik, ora ngakoni dosa gedhe, ora ndulurung ning dosa napa cilik. Nah sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Itu. Nah sing kelas C iku yo dosa gedhe yo tau, dosa cilik yo sering. Tapi amal apike yo akeh. Dadi iku butuh auditor bank sing ngitung pokoke faman takulat mawasinu. Dadi korupsine yo akeh nyumbang masjid yo akeh. Lha delok wong wedok jelalatene prapatan yo sore nekani istighosah delok kiai yo sore. Kowe ku ngel-ngelo malaikat kono harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatete kan kudu jelimet kan. Nah sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngeten iki kan kedan apa? Jelimet karena nanti ukurannya faman takulat mawasinu. Saat ditimbang amal baiknya lebih banyak. Meskipun terpaut 0, tetap. Lah ketika tafsir sawi niku asal wong mukmin iku ana saleh. Kemaknane salihun ku pantes. Ya salihun ku pantes. Lah nek diarani salahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantes. Lah ketika Nabi dawuh mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Sono sahabat takok wa inzana wa insaraka senan jantung di masa lalu nate nyolong nanti zina jawab Nabi wa inzana wa insaraka. Senajan to punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro, tapi tetap zina itu tidak benar. Tapi mungkin di sepuro karena duwe mukafir, duwe pelebur dosa ngene iku. Dene yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Lah orang ini pokoknya syaratnya sitok ndonga nek ning neraka jejer wong kafir. Nak nganti dhewean berat. Wah, nak nganti dhewean itu berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jejer wong kafir. Yang dosa-dosa besar sini, nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jejer wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, layan faukum imanukum. Ndi bukti ini gunane apa tauhid? Kowe nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasul nyatane temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung, ora iso, wong sing di tauhid tetep beda wae kowe. Diangkat.
Nah nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat gitu. Mergo pengenan ora tersinggung. Dadi mulane ndonga nek kowe nakal di swarga jejer apa wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah. Napa? Lho niku ngendikane semua ulama ndak hanya saya. Iku dadi asbab nuzul napa? Alif lam ra terus saterusé itu terus rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir iku kepengin dadi napa wong muslim. Akhire Allah dawuh sing diciptakno tiba niku wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kamangkat labadi adkhuluhumul jannata bi rahmati. Terus tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian. Tidak bisa, tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung orang yang iman disapakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap neng rokok. Nanti jogeman pun rokok bareng wong soleh nanti lama itu. Lama itu betul. Ya Allah, monggo jejer apa? Nanti ulama juga sama. Nak kalau sing ngenyek ya swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubaligh yang mlebu neraka itu. Fatan daliku aktabu. Itu khususnya muncrat muter kata dulu kahimari roha muter ning rokok terus khususnya modal terus digo tontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubaligh, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus dinya, ternyata Anda sama. Ketika dinya itu Allah tersinggung. Tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati. Terus dihentikan. Karena bun rokok sing alim, nah tinggal nyanyian pengiran tersinggung, tidak bisa orang sing tak titipi ilmuku, podo bek sing tak titipi. Jadi mana provokasi penting, bah ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti. Nah, mana niku dewi yang orang tiba itu kan orang alim itu dulu orang Yaman, kan ngendikane apa maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyar yaqus sya'ruhu wa tasiru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam bersatu ini terus sulusi ya khulunal jannah biwairi hisab wa sulusi ya'tuna bidunu bihim wa khotoya itu. Sebagian mereka soal pangeran maknane mau nggo salah kamfaril jibal koyok gunung-gunung. Nah, sak gunung Merapi ya kuat atau gunung kuat. Terus ketika malaikat matur malaikatnya nggih rodok provokatif. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadna hum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minas dzunubi ka amsalil jibal. Ini dosanya banyak Gusti sama dengan gunung. Ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Fa yaqulu haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kaman kadzdzaba adkhuluhumul jannata bi rahmat. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini. Ayo sing soleh-soleh khawarit ben tobat tak terang. Soalnya bayang wong soleh itu ideal. Bayangane ngeten nggih. Iki sing terlalu soleh bayang ideal nganti anti wong dolim. Kalau tantang gimana ketemu pangeran sampai ada ini khosmari stasomo nabo birabi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim, sholat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim, tapi gak sholat semua, tapi masih muslim. Terus generasi ketiga yora sholat yora zakat, tapi masih muslim, masih syahadat kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga? Yang tahunya dia tetap muslim. Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim. Senajan itu ora salat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat, dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya meskipun dengan segala kesalahan dia tidak salat kedua. Ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh, sholat meneh, piye wae asal usulnya sholat itu mergo Islam. Saiki dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih. Artinya tetap ono gunane, sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham.
Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Madarate luwe akeh mesti ya ono gunane maksudnya apa? Masalahane kok seneng LR. Mulane ketika malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi sempat tanya wa in zana wa in sarqa meskipun pernah zina pernah maling. Jawab Nabi wa in zana wa in sarqa meskipun pernah zina pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina ora ono ceritane. Tapi masalahnya tadi jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Ndak fairnya Khawarij gendenge Khawarij ngoten niku. Lha wong Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang kan lucu. Wong zina iku seun zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang niku tekte matematikane piye? Wong ana poin kok diilangno. Kan lucu kan? Iki yo seun maujudun, kalimat tauhid yo seun maujudun, sesuatu sing wujud, sing real. Zina kesalahan yo sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang kok urusane malaikat, ngitunge ku urusane ojo kok. Nah, wong Khawarij kan gak ngerti Islam dosa gede. Wis ora Islam, wis keluar dari napa? Lha carane keluar ku piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham gitu. Mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede, tetap dianggap napa? Mukmin. Dan sebagian kelompok Khawarij darane anggere wong wis dosa gede dianggap sebagai mukmin. Ya ngeri. Lha wong dosa kok ngalahno kalimat tauhid. Ayo aneh. Ya aneh to wong Khawarij misalnya sampean debat wong Khawarij tak takoni. Ana wong kafir, pegawaiane zina, maling, korupsi, terus kepengin masuk Islam syarat iki. Mesti dene jawab syaratnya nglafatno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu iso ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nah wong nglafatno la ilaha illallah, carane mlebu kafir piye? Terus ini kira-kira jawab, carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saya nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulat.